sekle. Yo. Hebat. Alah Mbak Pipi teng mriki riyen. Lah mumpung Mas Men per teng mriku nek ora dibablasno manis praya rugi. Rugi. Rugi, mondal rugi. Saya rugi siapa? Aku ora entuk saweran. Manis jendel ya. Piye ta, Dek? Piye ta, Dek? Manis piye ta, Dek? Manis, Dik. Ya. Kowe kencing manis. Alah. Pancen manis. Pancen manis. Ding. Ngono. Ding. Ngono lho. Ding. Menika ugi sesuai permintaan saking Tenggarong Kalimantan Timur Cak Ido. Oh, panjenenganipun Bapak Wito. Ah, leres Bapak Wito, nggih. Saking Tenggarong. Nggih. Manis nggih. Wah, cocok. Ah, ben aku kok. Nggih.